Prayitna sing ati-ati para warga. Amrika para Sri Kandi saking Wijaya. Kang badhe ngaturaken tari jejogetan wonten dalem punika. Sesarengan kanca-kanca mangrawit gongsa yo. Ape iki ape awas yo. Padha minggir. Kaya momola kabeh digelaning para Sri Kandi wonten dalem mriku. Amrika wonten diajeng Rinvi Ananda yo. Rada dikirke. Sik ayo. Ayo nduk ati-ati nduk. Lah, hey, yo. Tolo. Son. Lo. Hey. Wih, jebul kaya mangkene ora kabrigelan ger ora iso ora kira Nyuwi Jaya lo mati iki man Gesek goyang titik Sekesek goyang titik Solae anuju prana wiwira sonder sajake ngaleter awit sukarana kang para miyarsa sonder ngaleter kumledang ing awang-awang sekesek goyang sekesek goyang siti sekesek goyang sekesek goyang siti Nyuwi Jaya dikepenake sesarengan campur sari Nyuwi Jaya wonten panjenengan Bapak Suwandi kanthi jasa saking leladan Lo Budak Sumber ayo
Ayo kau sing hati-hati para warga iki lho. Ho, ho. Ayo Nduk, iki lek dadi golek Pak Wandi lho iki kok. Pak Wandi sing gak jaket ireng. Ah sing mirsani sampean arep sembuyu. Jos. Luar biasa. Ternyata benar ternyata. Lho Pak niki dereng mantun lho Pak. Iki urung dadi to? Dereng dadi kok. Sampeyan urung dadi. Dereng. Iki kok pripun Mas? Mas Novan. Ki men konsepe dadine apa ora Mas? Lho, jere Mas Novan kan nek gelem dadi disawer. Oh, ngono. Heeh. Pripun Pak Wandi sak dadine napa mboten? Pak Wandi guyu, Pak Wandi kumise ngono. Kumise Pripun kok Pak Wandi? guyu. Heeh. Sak dadine. Tapi aku kok njaluk gambul jenengan lho Pak Wandi. Tapi kula njaluk gambul jenengan lho Pak Wandi. Tapi mame kula mboten kembang. Tapi mam kula mboten kembang. Ya ora menyan. Mboten menyan, Tapi sing abang nggih Pak nggih. Sing adang. Kayak lambine sampean. Oh niki nggih. Heeh. Lho jono. Pripun Pak Bu sak dadine? Pun mboten sah nggih. Mboten usah. Nggih. Pun. Nggih, Ayu matur suwun. Nggih, terima kasih Pak. Dan luar biasa ternyata betul yang sudah saya lihat untuk malam ini Dek Rinvi iki son joki tenan.